ini siapa? Aku Malingin Jati, sing Joko nun gini. Wis apa? Saya dapat pelajaran. Ning. Sebuah makam di Desa Pakis Kembar, Kabupaten Malang dianggap punya daya linui. Segala hajat bisa terkabul bila meminta ke tempat ini. Tak heran, makam penyebar agama bernama Mangku Jati ini sering dipermak biar terlihat cantik. Namun benarkah hajat yang terkabul karena meminta ke makam ini? Bersama Pak Sukemi, kami mencoba menelusuri teka-teki ini. Malam ini saya sedang berada di Desa Pakis Kembar, Kabupaten Malang. Di desa ini terdapat sebuah makam, yaitu makam Mbah Mangku Jati. Mbah Mangku Jati ini dipercaya adalah sosok yang menyebarkan agama Islam di desa ini. Namun sayangnya, makam ini sering dijadikan tempat untuk meminta nomor togel atau untuk meminta naik jabatan. Bapak, ini sebenarnya Mbah Mangku Jati ini siapa sih, Pak? Ya, leluhur tanah Pakis, bapak tanah Pakis pertama. Bapak yang ada tahu makam ini berada sudah sejak kapan, Pak? Setahu saya sendiri itu sekitar tahun 65 itu saya tahu. Tapi sebelum ada bangunan ini, dulunya kan tanah sama batu nisan. Terus temboknya belum ada, masih gedek gitu aja. Lampunya itu lampu lilin dulu. Pak, ini banyak yang sering berziarah ke sini, benar ya, Pak? Kebanyakan setiap malam Jumat lagi. Jumat lagi. Ya, Terus mereka apa yang dilakukan di sini? kebanyakan orang meminta nomor. Meminta nomor togel. Ya, sama dibuat apa dukun-dukunan itu. Oh, banyak di sini. Jadi seakan-akan membantu dibuat tameng di sini. Terima kasih Pak Tomo atas penjelasannya. Nah, Gus, Ya, kita malam ini sudah ada di sini. ya. Apa yang akan kita lakukan, Gus? Nah, begini, kita melakukan ini mau mengungkap. Jadi mengungkap sejarah Mbah Mangku Jati. Mangku Jati ini ya. Jadi harusnya itu sebetulnya orang-orang itu jangan sampai jalan yang tidak betul. Nah, istilahnya begitu ya. Jadi jalan yang bagus, yang lurus. Jalan ihdinas sirotol mustaqim. Jalan yang lurus begitu. Tak lama kemudian kami melakukan mediumisasi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makhluk yang masuk ke badan ini mengaku sebagai Mbah Mangun Jati. Apa benar? Anda benar Mbah Mangku Jati? Betul. Di sini katanya banyak orang yang datang berziarah. Iya betul. Mbah, dulu Iya. Mbah itu katanya penyebar agama Islam di sini ya, Mbah? Betul. Saya pertama kali menyebarkan agama Islam. Saya dulu pertama kali saya ada utusan, ya, ilham, suruhan, ya. Saya disuruh menyebarkan agama Islam, mulai Jawa Tengah sampai Jawa Wetan. Bagaimana cara menyebarkan agama Islam? Saya pertama kali menyebarkan agama Islam, dengarkan ya. Berkata mengenai Allah, orang tidak mau. Sebab yang disembah zaman dulu itu adalah ada pohon besar, batu besar, arca. Menyebarkan agama Islam di sini ada tantangannya, Mbah? Oh banyak. Apa, Mbah, Banyak. tantangannya? Ya ada, kalau orang saya pertama kali datang bicara masalah Islam ditentang, dihina juga, ya ditentang. Tapi saya tawakal, sabar. Makanya tempat saya jangan dibuat macam-macam. Saya titip, ya, saya titip. Luruskan agama-agama kalian. Saya titip. Terus sebarkan dengan agama-agama Islam ini yang sebenar-benarnya. Sebenar-benarnya. Jangan sampai menyebarkan agama
di belakangnya ada ujung-ujungnya adalah uang. Jangan, a'udzubillah min dzalik. Ya, saya titip, luluskan. Cukup. Assalamualaikum. Tak lama, mediator kami sadarkan. Bagus ini sudah. Tiba-tiba mediator yang lain jadi beringat. Ada apa ini? Tetap di Dua Dunia. Seketika mediator jadi beringat. Bajunya koyak oleh kekuatan dalam dirinya. Apa maunya makhluk ini? Kamu menuntut sama koyak ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anda ini siapa? Aku paling jati sing Joko nun gini. Kowe sapa? Dengan baju compang-camping, dia melayani dialog kami. Mbah Maringi Jati ini apa hubungannya dengan Mbah Mangun Jati? Aku sing dikongkon Joko nun gini. Sejak kapan? Sejak kapan? Mulai gemben sih. Maaf Mbah, saya tidak ada maksud mengganggu. Di sini saya hanya ingin mengetahui tentang Mbah Mangku Jati, Sejarah perjalanan penyebaran agama Islam Mbah Mangku Jati. Benar ya, Mbah Mangku Jati ini ada penyebar agama di desa ini, Mbah? Nah, Dengan cara seperti apa, Mbah? gini kono saben iki. Gemben. Gini menungsone ora ono sing duwe aku. Mbah, dulu pengikut Mbah Mangun Jati ini banyak. Ndak enek. Kenapa? Ndak enek. Menungsone iki bodoh kabeh. Bodoh semua. Halangan-halangan apa aja yang dialami Mbah Mangku Jati ini, Mbah? Dikira Mbah Mangku Jati ki arep ngrusak tata kramane ana ing desa kene. Kenapa disangka merusak? Bukan yang niatnya baik ya, Mbah? Duh, becik kan kanggo kowe sing ngomong saiki. Memang dulu orang-orang di sini seperti apa, Mbah? Gini menunggu ora enek agamane. Ora enek pernatane. Ki menungsane liar kaya dening kewan. Cara Mbah Mangun Jati menyebarkan agama di sini bagaimana, Mbah? Ki senengane wong kene iki ki. Oh, dengan kesenian. Ki Mbah Waringi yo ngene. Mbah Waringin ini selalu membantu ya, Mbak. Kalau ada orang-orang yang kurang bagus, dibantu sama Mbah Waringin. Ya dibantu. Tadi itu kesenian apa, Mbah ya? Tari Iki apa? diarani silat ki. Oh, Silat. berarti lewat silat. Silat kangge bela diri iki. Mbah Mangku Jati. Berarti Mbah Mangku Jati sendiri merekrut murid untuk silat. silat. Untuk perguruannya, Mbah ya. Gak dipelajari agama. Oh, Ora dipelajari agama dhisik. Ki Awak- dipelajari ini ki barang. oh nggih. nggih. Ning nong. Oh, sama gending. Nong. Coba kowe agamamu apa iki? Agamamu apa? Agamaku Islam, Mbah. Alhamdulillah. Roh syaratnya mlebu Islam kowe. Tahu sarannya? Membaca syahadat, Roh artine kowe. tiada Tuhan selain Allah dan nabiku adalah Muhammad utusan Allah. Kurang ngono. Gimana, Mbah? Gimana kalau adu lu, Pak? Nyekseni ingsun kelawan sak temene ora ana Gusti Allah, ora ana pangeran amung Gusti Allah. Lan nyekseni ingsun kelawan setuhune Nabi Muhammad kuwi utusane pangeran. Nggih. Ngerti kowe? Kapan kowe petuk karo Kanjeng Nabi? Wong kowe ora tau petuk kok dadakno kowe bersaksi. Saksi ki kudu iso nyekseni. Coba yen bahasa Indonesia piye? Aku bersaksi, Lah kapan kowe ketemu? Kira tahu ketemu kowe bersaksi. Ki belajar ngaji. Namun, saya malah seperti dihakimi oleh makhluk ini. Saya jadi heran.
Maaf atas kekurangannya Mbah ya. Iki lagi belajar Mbah, umatnya Kanjeng Nabi iki lagi belajar. Jadi mlebu Islam ki gur turunan ki. Kowe ki jenenge ikut-ikut. Yen jarene basane wong saiki, kowe kudune mulai saiki ki gelem sadar. Dadi kowe nyekseni ora ana pangeran angin Gusti Allah lan nyekseni ingsun kelawan sejatine Nabi Muhammad ki utusan Allah. Disejeni ora kanggo mripat angin disejeni kelawan bangsa ati, bangsa rasa, bangsa cipta. Mengkono belajar dhisik diuri-uri agama kuwi. Ben duweni tata krama agama kuwi aturan lan peraturan sing ana-ana ing tanah Jawa kene kanggone dituruni anak puture kene. Nggih, Mbah. Dadi yen mlebu ning pesanggrahaning para leluhur, para sesepuh, tini sepuh, kowe kudu mundut-mundut dhisik. Yen menungso ki ora enek sing sempurna, amung Gusti sing sempurna. Nggih, saestu Mbah leres. Sing Mbah, kurang menawi teng mriki kathah ingkang nyuwun-nyuwun sakliyane ziarah napa mboten Mbah teng mriki? akeh ki menungso kaya dening kewan kabeh. Yen basa kulon ki al insanu hayawanatek. Menungso kaya dening kewan kabeh yen akal pikirane ora dienggo, kuburan ki ora kena dijaluki nomor. Ora iso. Aja maneh kuburane Mbah. Nang Kanjeng Nabi kok ana kowe njaluk nomor ya ora bakal dineng. Yen kepengin sugih gampang nyambut gawe. Demi setiti ngati-ngati sing temen bakal ditemu. Ingkang teng mriki wonten ingkang Buddha napa mboten Mbah? Jin-jine ngoten. Kathah napa Gus? ganggu ngoten. Sing ganggu-ganggu menungso. Sing melenceng-melenceng no niate menungso ingkang badhe ziarah wonten. Lah wong menungsane ora usah diplencengne wis melenceng dhewe. Oh nggih saestu. Saiki setane nggih padha ngaso-ngaso. Wong menungsane dhewe malah goleki setan, ora setane goleki menungso. Yen masalah agama kuwi takono marang aku iki gudanging ilmu kowe yen perlu. Gudang ilmu dos pundi, Mbah? Kowe duwe unek-unek apa kowe? Apa kowe kepengin kowe dhewe ngakoni sembayang kuwi iso kowe sembayang? Ki ora iso kowe sembayang. Tuntu saiki nasolati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temening matiku uripku. Sak sembarang kalir iki lillahi rabbil alamin angin kedue pangeran kabeh. Coba donyamu tak jaluk entuk ora? Ki kuwi sik abutan nang donya berarti sik ora abut nang pangeran. Padahal kowe ning kono wis janji. Sak temene uripku, matiku. Iya toh? Iku amung godheki Gusti kabeh ing menungso iki munafik kabeh. Ora enek menungso iki sing bersih resik atine ora enek. Si untung para leluhur gelem manjing ana ing tanah Jawa kene ya ora enek ning bendu kabeh para menungso. Rupane kaya menungso angin kelakuane kaya kewan. Kurang tata krama. Isi garap gaman iku pusaka rumiyin zaman penyebaran agamanya. Kami masih akan berkomunikasi dengan makhluk yang memasuki raga ini. Tetap di Dua Dunia. Lan ono siji maneh. Isi garap gaman iku pusaka rumiyin zaman penyebaran agamanya. Saya hanya bisa tertegun dengan omongan mediator ini. Yen ana ing bangsa penggawe tegese ana ing lati karo ana ing bangsa tingkah. Menungso bakal dituti menungso kabeh yen rembuke becik. Menungso bakal ditiru tingkah yen tingkahe kuwi becik. Mulane kabeh menungso iso dadi guru. Ateges keneng digugu lan ditiru digugu omonge rembuke ditiru tingkah lakune. Kuwi gamane wong nyebarne agama. Biasanya zaman rumiyin iku wonten benda-benda keris kaya ngoten wonten diamali tirakat Allah lan Rasule kanggo gaman teng pundi-pundi. Aku ora gawe kuwi. Gamanku gur titah. Yen para wali gawe gegaman kuwi namung ngetutne tradisine ana ing tanah Jawa. Gaman ki ora eneng apa-apane, gaman sangka wesi dipepes dadekne keris. Yen empu sing gawe dipijet-pijet didadekne keris. Kuwi gur gawenane menungso. Menungso ora iso apa-apa. Menurut Mbah pesene ke depan enjene napa, Mbah? Yen menungso ora gelem tawasul marang Kanjeng Nabi, donga gak bakal disepuro. Gak bakal dijabui karo pangeran. Donga sing dijab nomor 1 wong sing teraniaya atine, sing nomor 2 wong sing gelem tawasul terus-menerus marang Kanjeng Nabi. Yen menungso pedhot selawate marang Kanjeng Nabi, dongane gak bakal ditolak. Lek donga kabeh dituruti karo pangeran, wong sak donya iki sugih kabeh. Nggih. Ngerti kowe? Iya.
Mbah punya pesan buat kita semua yang sekarang. Pesene Mbah Gur setitik wae. Kowe urip ana ing alam donya dicetakno karo Gusti Ilal Ya'budun. Wa ma khalaqtul jinna wal insan illal ya'budun. Ingsun nyetakno jin lan para manungsa kuwi ilal ya'budun angin kongkon manembah kowe marang Gusti. Dadi kabeh manungsa yen kepingin uripe waluya jati-jati tumeka nirmala kepingin keturutan apa sing dikarepake nyedhok marang Gusti tegese salat 5 waktu ya aja ditinggalke sahadate kuwi gajar sahadat sing temenan ben ngerteni kuwi gen ora dadi saksi-saksi palsu nggih ngaji yo akeh Fatihah kuwi wae mateng ngono kuwi ngapalno Fatihah kuwi ngantek mati kuwi gak bakal kelakon apal tak dudui titik wae kuwi ya nggih Mbak sangoni mulih bismillahirrahmanirrahim kelawan nyebut asmaning Gusti Allah zat kang maha welas asih. Kowe iso mujudno welas asih pangeran. Welas asih ning Gusti tegese kowe dikeki mripat mun sewu. Iki tegese welas maha welas. Allah Maha Rahman. Maha Rahime mripat kowe kena gendelung. Kena digendelno kowe diparingi tangan. Iki rahmane, tangan kena digunakne iki rahime. Wong ngatasi welas asih pangeran wae kowe ora bisa. Kok arepe kate njaluk sing rene-rene. Alhamdulillah tapi sekali puji kulilahi kadhe Allah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Dadi lek menungso sik kepingin dipuji, kepingin di alam, kepingin di macam-macam, kuwi sik kudu. Amane Gusti. Kuwi sik krana menungso tegese riya, bukaan kitab muka. Nggih. Udalu-dalan ning kene. Len kuwi kepingin untuk dadari alam dunya. Sampun, Mbah. Sudah Mbak, terima kasih banyak Mbak. Nah ya. Sekarang dia pamit pergi meninggalkan raga ini. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah cukup. Saya Udin. Tangyo. Din. Tinggal mediator yang linglung menyadari dirinya aut-autan. Lambi. Tiba-tiba saya jadi terenyuh Nah Gus, setelah memikirkan kembali ucapan mediator tadi. di situ saya dapat pelajaran. Ya. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Langsung enak banget gitu Gus. Iya. Memang sudah tahu. Jadi Mbah Mangkung Jati ini sebetulnya ini member agama Islam. Jadi agama Islam itu adalah agama yang terindah. Jadi kalau kita ini disalahgunakan ini memohon di sini, yang kita diajarkan 5 waktu, ya itu harus kita patuh, betul-betul patuh, ya harus kita yakini. Iya. Iya Gus. Terima kasih banyak Gus. Akhirnya kembali kami sadar, tempat terbaik untuk meminta tetaplah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbah punya pesan buat kita semua. Kowe diciptakno ingsun nyiptakno jin lan para manungsa kuwi ilal ya'budun angin kongkon manembah kowe marang Gusti.